Halo kanca-kanca, lur sedulur. Saiki lagi ning sawah, lur. Ini wong panen nonton karo video dan ngerti carane panen. Iki panen secara manual tapi tetap nganggo mesin ya, lur. Nah, iki dadi manual nganggo arit, kumpulke terus digiling iki carane ben dadi gabah. Yuk, saksikan, lur. Yang manual tetap pakai mesin. Lagi lur, wong tuane dhewe nyambet gawe ning sawah ngene iki. Dadi apa sing terjadi video iki ya disyukuri. Disyukuri, dinikmati. Bantu orang tua kita, lur. Yuk kita lanjut lagi. Pakai mesin. Nah, saiki pindah jejere sing karo mesin, iki pakai jasa mesin. Jadi sekali panen langsung dari gabah otomatis, tidak manual ya. Manual kan biar tidak diukur kayak Memakai. Nah, ini langsung mesin digiling langsung metu jadi gabah alias padi. Yuk, dilihat tuh.
kuwi mlaku dhewe, ora ana pengemudine mlaku dhewe, ditinggal jalan-jalan. Saiki jaman wis canggih, Bro. Mesinnya langsung bersih. Akhirnya rampung nonton wong panen. Ya ngene iki lho nek ning sawah iki tambah asik. Sampai ketemu meneh, Lur.